legi pahitno lho. Pahit to Yu. Pahit Legi lho. Piro? Sampean. 5.000. Suwon ya Yu? Ya. Aku tak terus ya Yu. Ya. Matur nuwun. Ini nom-nom ini iki lho. Sing apik kok bel lah. Nek uga tiang bendera ya kudune sing tuwek col-col, sing cilik-cilik lah, terus ini sing iki. Iki to. Udah kemaja, bang raimu lho. Ngerewangi kita. Suwon ya Yu, tak terus Yu. Ya. Jamu. Jamune Mas. Jamu. Nang ndi ta wong-wong iki kok sepi men? Jamu. Aduh. Jamu. Woi, jamune, Mbak. Monggo Mas jamu. Ya iya, Mbak. Monggo Mas. Iki jamu apa wae iki, Mbak? Ah, warna-warna Mas. Enak jamu kuat. Enak Jamu kopi kuat. ginseng. Enak jamu pengen cepet sugih barang enak lho Mas. Sampeyan pilih sing endi Mas? Jamu kuat. Jamu kuat. Oh iya, agak ini sih ya Mas ya. Iki jamu apa iki, Mbak? Iki jamu pegelinu. Pegelinu. Iki paling laris jamu kuat iki lho Mas. Jamu kuat. Cus gandos iki. Iya. Oh, Tak gane sih Mas. Tak Tak kocok esek ya Mas. Iya, kocok dikocok. Kurang surak Mas. Kurang. Oke. Iki jamu apa iki, Mbak? Jamu kuat Mas. Dijamin sampai sedina sewengi kuat ngasih pengen 10 Mas. Ora iki. Tenan anaknya. Oh, susu. Iki tenan ora iki. Gede men Mas. Mambune ngene iki, Mbak. Alah seger enak pol kuwi. Nah, seger ta Mas. Pahit rasane, Yo Mbak. ora no. Nyawang aku lho Mas, ben manis. Trai manis, Mbak. Iya no. Senggawe lah ini koyo ngene Mas. Lah kok ora kene ngomong meneh. Oke. Sampeyan kon ndi iki, Mbak? Mong, Mbak. Aku kok muter-muter kene lho Mas. Kok ora nek uang ya Mas ya? Padha nang endi to? Sepi banget kene sampe aku enek kene. Aku ora enak banget jago nang kene iki, Mbak. Kanca-kancane sampeyan ora enek ta Mas? Koncoku akeh sih, Mbak. Tapi do merantau. Do merantau. Sampeyan jenenge sapa to, Mbak? Aku jenenge Tinuk Mas. Oh, alah sampeyan jenenge Tinuk tek ayu nih koyo. Wis duwe bojo apa urung sampeyan iki? Aku ronda. Ya Allah, rondo lah omeng ngendi sampean? Omahe kono kuwi lho Mas. Ngendi Kuwi kuwi? lho samping lagi. Ojo njur aku masalah Pak wae. Ini sapa? Tinuk ya Allah. Ya Allah, sampeyan. Bisa lah. Itu ditintakne napa? Untung sampean dagang iki. Ya, Mbak Ben. Kira iki Mbak Ben. 10.000 lho Pak. Wes sampe kabeh bae lah. Loh, kakean lho Pak. Apa lho kudu sampe. Tenan iki. Matur suwun nggih Pak nggih. Sesuk tekone yo. Oh nggih. Ade wangi apa ora iki? Ya diwangi Oh dhisik yo lho ayo, Pak. ayo tak wangane. Piye iki piye iki?
Iya. Oh, belandi iki. Ini lho, Pak. Oh, belah kono ya Allah. Oh iya. Yo tak ceklane tak kene yo. Aku tuh lho, Pak. Aku tuh. Iya wis ya, Pak, ya aku tak pamit. Terima kasih ngono apa. Matur suwun Iso tekune yo, Mbak anu. Aku pelanggan setiamu kok bakal. Iya, Pak. Iya. Tombel pas banget iki. Gede kuwi. Jamu. Jamu apa ya? Tapi bakul jamu itu. Ayo, sok. Jamu. Mbak, Mriki, Mas. kamu, Mbak. Nggih. Wah, mantep temen iki bakule. Jamu wis seger-seger kok sampe to, Mbak? Jamu apa enak iki, Mbak? Jamu kuat, jamu tahan lama, jamu durasi panjang, jamu pegel ini enak. Enak jamu Mbak iki, Mbak. Sing jamu kuat karo durasi panjang enak ra? Enak dijamin, Mas, sampai sudah sering iso ping 9 ping 10. Oh, yo 10 barang kuwi. Tapi yang sing ngotes gak enak lho, Mbak, percuma juga. Lho, Mbak, jamu kuatnya aku, Mbak. Mbak, Mbak, loro, Mbak. Loro. Jamu kuat loro, Mbak. Tapi jamu kuat garek sama ini gimana? Berarti gua aku wae. Iso ngono nggo kowe lho. Kowe loro di bojo. Enek to. Ya jar Gua kowe, Mbak. Gua aku wae. Aku ki lemes lho, Mbak. Hei, kowe kan di bojo, kowe basamu kuner iki lho. Aku wae. Aku wis wirang nggo jamu kuat lho. Lah aku barang yang malah butuh banget iki. Ya wis ora apa, Mbak. Tapi kuwi enek khasiate tenan kuwi ya. Enak, no. Tenan kuwi ya. Asli. Mas. Wah, mantap ngono ya, Mbak, sampean, Mbak. Iya. Pakainya sih ya, Mas. Ya. Heeh, Mbak. Iki kopi barang enak iki, Mbak. Kopi enak, Mas. Ini kopi ginseng loh, Mas. Kopi ginseng, kopi gerono, Mbak ya. Kok Korea kuwi asli pokoknya. Aku gelem juga iki asine, Bel. Iki aku kowe iki nih, wae aku jamu kuat piye. Kesuwen Sapa? Cara buta. Wis iki bagi loro, Mbak. Loro iki wong lah. Nggih. Mantep. Kowe sampean, Mbak, mantep. Iya, iya, Mas. Sampean nomor endi lho, Mbak? Kok kayaknya temberti aku. Nggih lagi kono kuwi lho, Mas. Wong anyar apa piye sampean? Heeh, aku asli kok kon Jawa, Mas. Kon Jawa, merantau ini berarti sampean, Mbak. Oh, iya, boy. Sing oto suwi numpak ngocoke pakaiane rung krasa kuwi. Oh. Wis to, Mas, tenang wae. Aku tak kuat. Wis sing saiki wae nyo. Iki legi apa pahit iki, Mbak? Iya. Wis rasane dhewe, Mas. Pahit ya tangga enak nek pahit ya sampean nyawang aku. Ora nyawa sama aku, Mbak ya. Iya. Pahit tapi, Mbak. Nyawang aku, Mas. Wah, tapi ya enak sih, Mbak. Enak, Mbak, Mbak. iki jamu apa iki, Mbak? Iki jamu durasi panjang. Ya aku sih tok, Mbak, durasi panjang, Mbak. Ngono aku gur semenit kadang-kadang guran. Kok lemah to, Bel? Langsung itu, Mbak, ngocoke, Mbak. Oke. Wis, Mbak, Mbak, aku anu. Iki legi apa pahit, Mbak? Stop rasane Mas jenenge jamu kira sing enak to, Mas. Sing enak sakule. Enak. Wah, mantap. Mantap ya. Tapi aku pisan wae lah, aku wedine nek nganu sih, Bel. Terlalu kuat. Mesakne aku kadang-kadang. Aku kadang-kadang lemah loh, Jo. Semenit ngono wis mimisan ngono aku. Tunggu jamu Langsung iki. sampean bari ngombe iki biar pet. Langsung nganu efeknya, Mbak yo. Langsung. Tapi percuma juga loh orang sing nggo praktek barang, Mbak. Wis gampang Mas, nek kuwi, Mas. Usah dibicarakan. Sampean wong anyar ya, Mbak yo. Berarti om sampean pinggir ladeng kene berarti. Dolan Mas, sampean Mas, Mas. Wah, iya gampang tak mampir ana aku. Oh, alah sampean gadis apa piye iki, Mbak, sampean, Mbak? Rondo. Banget Wah. iki, Bel. Wis, Mbak, iki piro, Mbak, kabeh, Mbak? Wae. Kayak mau sing sangoni make mau kok, Mbak. Nggo duit ora piye lho. Tapi kayaknya lali lho. Eneng, 10.000. Oh, bisa enak. Wis kene kabeh ora apa 15.000. Kayaknya kabeh. Ya apa lah karo Ndak. wong anyar lho. Gua teko imake piye? Wis ngomong wae nggo tuku. Mas, rebutan ta, Mas. Tapi ra apa-apa lah ya. Sampai 15.000, Mbak, Mbak. Bener iki, Mas. tenan. Tapi jenenge apa to iki, Bang? Ini ku tino. Tino ya. Ah, ya ampun, menyanyi banget. Bisa. Bisa so, Mbak? Bangga, Mbak. Wes melok-melok barang gue lah. Sini, Mbak. Ya ampun, mau ngayu tak rewangi lah. Makasih ya, Mas. Tak direwangi lagi. Oke, wangi dong, Mas. Mas, samping, Mas. Ayo.
Gitu terus gercep enak masalah kayak gini. Berarti Mas Sami kira dengono ya. Obi aku tak garono Mbak ya. Silaturahmi harapan aku. Ya Mas, tak anteni ya Mas. Heeh, bermain. Nah, ya ampun. Coba dikira coba. Wah, tembe iki nek bakal jamu suweger gini jan. Tembe iki basel tua-tua lho. Teman Mas. Heeh. Sun Mbak ya. Makasih ya Mas. Oh, Mbak. Heeh. Temen noe Mbak. Aku Terus saya Mbak. Ya Mas. Oh, ayo. Ya ampun.